rata-rata ngono. Nenek yo kena. Kok pilihane di tengah. Dibuka pinggir terus dipluwek ne. Yo aja diserut. Lah biar kan wes ajem yo kelas. Iki bulan piro? Bulan 11. Lah kok ngerti mau tuntun? Tuntun saya. Ajeme. Kok wayahe wes ajem sik pagah ajem ngono. Ini rencananya mau diapakan ini? Dibotok. Botok Lamtoro. Dipepes. Pepes Lamtoro. Dicampuri iwak wader makane iki yo. Pindang nur anu sih. Pindang Lamtoro. Pindang tongkol. Pindang Lamtoro tongkol. Jadi bisa dipindang diteracam kena iki. Mungkin yo diteracam. Lek wong ndi Ponorogo kan apa sego pecel kan gawe ngene. Iya, gawe iki. Sego pecel. Diteracam rotan, kemangi, tak kemangi. Mana ora kerah kemangi nggone Mbah Mang ya. Oh iya, enak kemangi. Emang wis nandur Mbak Indonesia. Iya, ada Mbaknya Indonesia ya. Lho nang kono Mbak di kerja. Ndak kesepian yo guys nang kono nggone. Ora wedi ya dhuwure gunung kok yo. Dhuwure gunung ora wedi ya. Sik ora ne mlono. Kan aku kok jugo Mbah-mbah nek nganu kata macok kan kemang. Iya. Anak-anaknya paling bayari. Oh, boleh. Biasanya kalau mau kuek kan lek kon ngaleh wegah yo. Yo wegah, dadi. Wi ajem mah, Malia. Jaket mana jaket? Jaket jangan lupa. Jadi begini caranya. Bisa ditumis, kok ditumis? Dibotok. Oblok-oblok. Kediri. Dipecel. Jadi begini teman-teman. Iki ya, tak mau di otok-otok karo pindang. Pindangnya digoreng terus dibumboni. Dipotok ning wadah. Karo iki wek ikan bil. Mantap juga. Kambile sing enom tanso tomat ijo. Jadi begitu teman-teman cara memasaknya. Tangganya lagi enggak mau toleransi guys. Jadi kandani angel malang beli ini. Heeh. Ini wae kok dibare lho. Diperoki ya, diperoki. Enggak apa-apa lah. Biarin aja. Suka-suka dia. Minggu ra bakal lalek. Lah iya. Tak disiki. Beberi teko kono. Isu. Lah kemudi arep besok minggu. Apa mudun isu tak beberi arep minggu lah kok isu. Yo siti arep budul isu. Tenan lho. Tak anu iki. Ngomongane sampean. Maskeran lho, guys. Maskeran. 10 juta lho. Mbak lagi teko. Lah iya ayane kok sik teko. Dolan isani bae, Mbak. Ngertiku. Nindi oleh landingan. Landingan, Mbak. Mboten rewang. Monggo. Rewang. Ajenge anu. Ketingan bayi. Oh, nek pinggir laut. Nyauti melanding. Gane bae iki mang dolan gane bae. Bae omae gunung jadi seperti ini teman-teman. Udan ora iki. Pasar peteng di Indonesia. Dibukas ngalih dalem ngalih pecah iki. Ketoke udan ketoke. Gae mlayu rono kabeh. Lah iki mang kok oleh dipetik ora ditulis jangan dipetik gitu toh.
boleh kok. Wite ditegor kok. Oh, ditegor. Iki nganune sembuane. Yo, langsung semene bane lo nyari. Ya Allah. Ya Allah. Ternyata guys, tebo. Lha tak kira yo mung iki to. Sono-sono. Lah, sarono. Pesta botok dan salah pesta sembuhan. Iya, di masa apa dia sudah tahu. Ya itu kan ahlinya. Ahlinya asli bulang. Begini guys. Ahlinya ahli, bulangnya bulang. Bulangnya bulang, aslinya asli. Ini caranya. Makanannya pun dapat, guys. Dapat apa? Apa tutorialnya apa? Tutorial. Tapi botok kan landingane malah enak kok. Nenek titik kapan-kapan merancang sih. Merancang. Kan jadi ben jadi rasa. Sudah lama, guys. Rupa timune tak kongan gitu. Gaya bumbune. Kencur bawang, Pran. Kencur bawang. Kencur bawang. Lombok, jeruk, kemangi. Terus nek bumbune aku duwe. Iya. Sing entah-entah ketok. Gitu. Iya. Seger lho, kan seger nggih mangan. Kemarin kan acar. Timun, kacang iki. Kemangi, nek kemangi lah nek kemangi. Saya enak. Sing sapa kok bebek iki dicangking lene. Lapak. Seminggu insyaallah aku tak nek seminggu kan botok. Minggu arep minggu nenek lho. Ngene iki lho guys, minggune cek suwi wis dibahas. Lah iya panganan mah. Pasukan wedi luwe. Pasukan wedi luwe. Iki lho mantep iki tua-tua isine. Apa iku jenenge? Mas garing iki. Kan kan ya. Nek sing tua ngene. Iya. Jadi di Hong Kong itu juga ada ini, tegalan. Tapi mereka enggak makan, guys. Enggak tahu orang. Orang Hong Kong enggak tahu kalau ini enak. Iya, jadi mereka kuaci. Kuaci. Kuaci itu adalah buah-buahan yang ada isi buah. Kayak sembuhan iki paro, ngene ndak ro kan. Mau lo ngene enak ya, sing nenek-nenek ini. Malika, rayu padha nang rayu. Ah, kleru, guys. Cuman iya tapi angel wes angel malah tambahnya kipas. Jadi begini teman-teman tutorialnya. Aku ngomong tutorial ke angel. Bagi mbak-mbaknya tru yang mau botok bisa ke City Horizon City besok minggu ya. Aku cocok kepleset lho kok. Aku diguyu karo sing komen. Nek naya karo anu sing anyar iki lho. Ya kae pas tutorial jilbab. Jilbab tutorial. Sopo tak ku sing jilbaban uangil. Pasukan galau jare. Jare pasukan galau kita. Pasukan galau. Ngerti-ngerti ae. Piye to ki koncane kerja? Koncane kerja dek ngejum. Biasalah. Dia lagi terdiri tuh guys, online. Lagi bisnis korban iklan. Korban iklan.
Oke, terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa subscribe. Nanti tak subscribe balik ya. Rasa subscribe ora di subscribe. Iya toh. Ndak rewang kene lho lah. Kalau Mbak ndak menyakrep aku ya ndak di subscribe. Iki ketuaan rae maknya. Enak lho, guys. Ora mantep jos, gandos. Enak mana lo ngotong-ngotong lo teko sani bae. Ikut kan omongannya. Ah, enggak enak lah, Bang, enggak enak. Lomba MTR larang. Iya, bener bangunan penting lek bumbune yo. Masakan yang penting di bumbu. Lomba MTR larang. Heeh, oh, masamu piye toh? Nek kene gak iso blek kowe apa no. Lek kok Indonesia tapeke yo larange rae ram. Iya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.